wilah ing awit kena masuk Rama Sidhem. Awit kena masuk Rama Sidhem. Silat mringwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawon nganggo plopes tumaksih lestantun lambang Buddha jinandur tutur. Katulata tulut-tulat mring Raden Parabdya. Winisuda traingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangya tekap usananing Gupita. Tawong renggeng pelambang matumpa-tumpa. Marma panggung sang murwaning kata sing kebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik aruntuting basa dumeng kinangemu surasa yen inarasaya karaos. Mula jari ngrusa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsandi lirik jalma angila kaca. Jarweh wis rinakopca ing carita lebeci wis kagelar jroning pakliran. Ya Gujatra mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darum Iwang Kartika wis kunurba kudrating kawasa sahari ratri. Angidri bawana perwateking tuk sina gilu mandi. Temate dipitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Dodong lantang kartu mangkarto isini ramembuntoyo jawapateng kerembia dadu padanging kutu-kutu walangat tugu. Burononom yang beronto dok tuburan tanpa wicalan padang tarawangan senaring sanjiwang. Arep nanggeng sumur bawani jagat mungging jagat wetan tumungup-mungup mungging kangen mukir abang merangangah lampun kayak saya dilat-dilato bumi. Saya tanggu. Sumur sanjiwang aroko katon sebelah kanan keneng abang esmu jenara. Kaput bawan senari sanjiwang basonto tanem to katon ijo royo-royo. Amangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucing gunung kinemelan kutanu kasir ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Pakutha Mega. Tan wetawis dangu seleng kawula tasih. Dene laras sawang upaya buka garap Tegal Sawahi. Anglur sinur tatana pedhoti sinambi sesindinan mikul karo rukune anggiring raja kayane sawana pirembagan Samarwangi. Sang Hyang Arkasa dangu saya inggil wis katon mala sinari jagat tulung-tulung keprapa palur kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samira Banyudara Batuja Bangkuwung. Pranditatan wonten ingkang amandaning kekungging praja Negaring Dwarawati ya Negaring Dwaraka. Ya sinebut praja Negaring Jenggala Manik. Apancar karo pambukaning kandha sarat ring mangke krana Negaring Dwaraka dumati saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan daya binawi trambyong samudra binang langut kang tanpa pakut. Pegateng manunggal kapantok urut ing Cakrawala, wane-wane cakring bewisik sawane kreping jurang corong kinepung gosirung. Kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemelar garis pinggir tanam tuwa ngrembuyung royo-royo karang kitri. Wiro-wiron klopo bumi subur pasiten pawur. Satengah tenandur tangkar tumangkar kawriyan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampai to mijil. Saking sendang-sendang bening tirtani. Iline kang pinara-para, prayu kang dinami wadhuk bendung kinaruh hangeleni sawah. Yang pategalaning Mara Kisma. Mokal pangling tatan bosan tatan ana bumi sajengka ingkang selo, sedaya tinandhara kang prakapi Pandiwa Bathari Sri Darpasa Binat. Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan kumpul sing ngarep godhong kanthi ambek kowe nganti kaya manglung witane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo kemantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawi kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun siang aglaring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya bali mring kandange sowang-sowang. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing malang lapet tebih saking tindak Durjana Judi. Samya sayek seka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwin praja Negaring Dwarawati.
Wono ngimbangi gunung kanggung nunung semestari runtung muruntra tumrah sabda dadi guru kaneng lingkungan langkung-langkung lamun dadi naliti sampun sami samet ing sesanggeman sapa tepi saking tindasan saya sinan saya nata wito anane momat sinamatan daya dinayat sawiji cis papan satung jejiban kang pinuji temama wujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah ambabar karya kenging binasaken negari ing Dwaraka nalika semana agya manjing marang jaman jana panjang punjung pasir pawukura jinawi gembah ari pakarta tata turta harja dasarnya negara ingkang gedhe abore padhang jagate dhuwur kuku setor pada kuncarane turta kasusuring Pancapraja lah sinenta wau ana ngrah jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Wisnumurti ya Danardana ya Sang Narayana nalindra pepakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman hari sajuga lenggah ing madaring dampar Kucana Siniwaka Sang Paramban Sedi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring prabon banyak dalang Arta Walika sawunggaling Mas Kaju kang sarwarna datan mantra-mantra ingkang ganten madaring dampar Cana Negaring Dwarawati yaya sipating dewaning katentreman ya Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Sumananging Jawanta binayang bayang sangjaning Prahapsari kawis tinggal manggung ketanggung pepandir sagung kang samya semewa pindha aratung samudring daratan datan kantun Wiswanira Sang Dwanung tetungling praja negari ing Dwarawati muhing caket wonten ngarsane rukun-rukun Senopating Dwarawati Sang Raden Hari Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Bima Kunting muhing pamungkasing Paseban ora kono dalem Keprajan Negaring Dwarawati nenggih Sang Nindya Mantri Rekyana Pati Udawa ya Sang Rekyana Pati Kresnengkara muhing mulat Sangya para kawudas ingkang samya sowan jejel riyel arapat bebet bibit parasasa topan dunggul tatan pasala labet sekathing para siba ing jawi amruta gendera ronda umbul-umbul kekidrangan dalu Yayai mandeng bangsa labuh payung mekar mendu campur barat ing bangsa rendeng tumbang ngarep jati ngarep bangsa katiga prandiri mangke tintri mardaya nata ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dupi mulat rawuh ingkang raga nalindring mandura Sang Prabu Baladewa pramila tanggaping gati arsa andangu bagiaken dumateng rawuh Sang Prabu Baladewa temadring kawedharing lisan pangandikaning Sang Nata Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna wau Niwang Sukmana mangadili nuwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengko dhisik kadangipun kang Garabaruji Dimas Harya Setyaki marmane jeneng para pekenira manira Siadi
Bima Kunthing ya tambak yudha ingkang tak piji caket sowan muna ngarsaning ingsun. Marata diage tatanen barisaning para wadyabala sartane para kawula ingkang padha gantung sipa. Aja nganti ingkang padha saur manuk. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Nunamin pasang Kalimantabi. Dina-dina ngilodoni dumawing tawang towang. Linepat ing tulak manu Koko Prabu. Wanter sabtu temu banget iku petu Kanjeng Koko Prabu. Amiji tuwin paring dawuh dumateng ingkang rayi ingkang beruji. Ngrumaosi bilih derajat kula. Kula mriku ingkang dados abdi Paduka Gusti kula Sang Nata pramila samangke kula boten badhe suwala kula ajrih menawi kula nampi tukanipun Koko Prabu Ndrawati. Pramila menapa inggih sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhinga jimat lan badhe kula istanaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah nunun iki. Ya kadangipun Kakang Setyaki. Yen mangkono pakanan kang utama tindakna selawase urip. Kasinggihan. Namung dereng lan sasampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep wedha Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya kadangipun Kakang tak tampa ora lewat pangestuning sun wae tampan ana. Singa mulang jaya. Sampun sanget anggen kawula pundi. Dayani marang kasantosan gesangipun ingkang rayi pun Setyaki Koko Prabu. Ya nun iki. Apa dene Kakang Patih Udawa, Kakang Kresnengkara. Marmane jeneng para minangka dadi badal wakiling sun marata diage pranata tata rakit ingkang prajan. Negara Dwaraka atur marang panjenenganing sun. Aja ngasih karemben Kakang Udawa. Lah nun iki. Nunamen pasang Kalimantabi dene ngluduni dumawing tawang towang. Sinuwun para Ndrawati. Sewu lepat aturipun ingkang abdi kepatihan diageng pangaksami sinuwun. Karana radya randhat anggen kula matur. Nanging menawi Paduka ndanggo bab tata rakit ing kaparajan negaring Dwaraka tartentu sadaya tan badhe kuciwani. Para kawula samya sayek saka kabjak luring nusa bangsa. Tuwin praja negari Dwaraka mendhaipun dumateng prating prajuritan ingkang boten kendhat kenya tansah gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katempu parang muga tatentu boten badhe anggepuk unca Paduka Gusti kula Sang Nata ing ati kepatihan rembug kasawurna buktung semoga kabandhemna. Ya inun. Ya gawe bombong lan marem manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira ya mung anggonmu sowan sartane anggonmu lungguh ana ngajenganing ingsun kok sajak kurang prayoga Kakang Udawa. Nuwun sewu seragam kula sesak sinuwun. Ndilalah kentekan menika kula wau. Iya. Sarudi nulu ning atase jeneng para kuwi derajat patih. Sebono ngersaning ratu mangka udele ketok. Nyun mangapunten. Nyun mangapunten ingkang kathah sinuwun. Ya ora dadi ngopo Kakang Udawa. Iya nun. Nun mangke Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Sewu lepat aturipun ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna kula tadhawadana krana kula wantun andhangipun nambagaken dhumateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung mugi rawuhipun Koko Prabu Baladewa anggenipun marap wonten para jenegari Ndrawati nganthi mring karaharjan. Koko Prabu ya jagat pangestu waya Bathara jagat Patindra Jaladewaku balatala. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ya Yayi. Sekawit pun Kakang sananing praja negara Ndrawati nampa pambagya rajane Siadi. Ya Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Slamet sawanipun Kakang Rana angan swiji apa ora pun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang bae kunjuka ana ngersaning Yayi Prabu Ndrawati Kresna. Koko Prabu kasinggihan menapa ingkang sampun Paduka dawuhaken badhe kula cancang pucing meni dumawing wijang wekting Mradaya saestu ndadosaken cahya ner cahya daging rah kayiwanan
Mboten langkung mugi kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo, Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Nun mangke. Sasampunipun Aradi Sekeca anggen paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngaso wonten Paraja Negari Ndarawati. Kepareng ingkang rayipun Sri Bathara Kresna ingkang rayipun Padmanaba. Kula nedya nungsung mawarta, kula nedya nyuwun dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Menggah punapa ta sababipun wondene sengkan-sengkan datan pepoboyan menawi alih tutusan gandheng sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negaring Mandura. Koko Prabu Mugya samangke paduka Kesdu paring dawuh kang tetela sakmangke kang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu ya jagat pangestu Kara Kresna kula wonten timbalan. Sewu-sewu luputipun Kakang nggonipun Kakang matur sartane sowan ana ngersani Siadi diagung pangaksamamu ya Dimas. Mboten dadosaken sawijining perkawis niyatanipun paduka kadang werdonipun ingkang rayipun Padmanaba. Ya. Kresna kula wonten timbalan. Yektine sawanipun Kakang iki ora saka karepanipun Kakang pribadi, nanging sayekti ana ingkang nyurung kelawan mulganing kekarepanipun Kakang. Nggonipun Kakang kudu matur ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Tulung ngari kapungkur pun Kakang nampa nawala saka ngarsaning kadangku para Pandhawa. Surasaning nawala ingkang den tapastani dening Yayi Prabu Darmakusuma ngandhake yen para Pandhawa rasuh meneh bakal nganake tetaning agung ning pasabinan praja negara Indraprastha. Kresna yen temengkupun Kakang dhewe tumuju budal sowan ana ngarsaning para Pandhawa wedine mengko gek-gek pun Kakang kleru nampa atur saka kadang-kadangku para Pandhawa. Mulanane Baladewa sowan ning Praja Negara Ndarawati iki pun Kakang tak miterang sartanipun Kakang tak njaluk dawuh Yayi Prabu Kresna. Apa pancen Yayi Prabu Kresna uga nampa nawala saka Yayi Prabu Darmakusuma saka para Pandhawa? Apa perkara iki mau mung pun Kakang ingkang nampa sartane mung pun Kakang ingkang kapiji sowanku ditimbali dening para Pandhawa? Kresna long-long ramyan ingkang driya Laryawang Candra katawangan sumo engkas kato ritan lemot kapyarsaning rocit aram remeng driya manawung kakawung nyawang wisesa jagat pangestu karo wayah uga para jagat mangke Koko Prabu sewu lepataturipun ingkang rayipun Padmanaba diageng pangaksami. Mboten kateges kula badhe nyemoni dumateng menapa ingkang sampun paduka ngendikaken. Nanging panciestu sakmangke mboten namung paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang nampi nawala saking kadang kula pun Yayi Prabu Darmakusuma. Inggih kadang kula pun para Pandhawa ing Amarta. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu. Sakmangke ingkang rayipun Padmanaba ugi nampi nawala saking ngarsanipun Yayi Prabu Darmakusuma saking ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa. Surasaning nawala ingkang raka ing Ndarawati sakmangke kasuwun supados paring sakbiyantu dhumateng para Pandhawa. Nanging ugi wonten surasaning nawala ingkang pungkasan Pandhawa nyuwun sakbiyantunipun ingkang
Arayipun Sri Bathara Kresna ugi nyuwun sak biyantunipun Paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Sanes kok sak biyantu tenaga nanging para Pandhawa namung betaken dumateng paseksenipun ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna menapa dene paseksen Paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Kaka Prabu Baladewa. Walatala. Ah ya. Kresna yen mangkono cocok. Yen mangkono padha lan apa kang pun Kakang nalika semana nampa nawala saka ngersani Yayi Prabu Puntadewa. Inggih. Kula kang saka kuwi ayu. Besok apa nggone pun Kakang bakal bisa nyekseni kan para Pandhawa nggone bakal miwiti nganakake tetanen agung ning Prajanegara Ngamarta. Merga gegayuhane para Pandhawa kuwi luhur Yayi. Gegayuhane para Pandhawa kuwi pancen ing tembe mburine bakal murakapi tumraping kabeh tanpa cicil sanjane para kawula ning Prajanegara Ngamarta. Mula lahir lan batin pun Kakang bakal nyengkuyung marang para Pandhawa nggone bakal miwiti nganake tetanen agung. Inggih Kaka Prabu. Ya. Kula kang saka kuwi. Ngenteni besok apa bakal tumeka titi wancine digege mangsani delak wancine. Enggal-enggal wektu dina iki pun Kakang bakal ngandhi daya-daya Yayi Prabu Ndorowati bakal pun Kakang kanthi ning Prajanegara Indraprasta. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna didhemataring pasewakan negari Ndorowati nalika semanten. Jaga kretatan mubadatan musik nata ing Ndorowati nampi pangandikan saking nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa. Wekasan dadosaken kanyut mrangka waju kanujare wong aganten warja jareng wakeca. Nginanga durung abang itu durung wanjing dasaring pertala. Kasaru geger jaba piyang ngarsa takaping wong paseban pono amok apa to kang dadi darunane? Lambu. Ora ana gajah putri macaning wedhus saka wantilan. Kejawi amung maraptanipun pandhita ing saka lima sang tapa Bregawandana nengge utusan saking Prajanegari Ngastina. Ingkang mantun minggah mataning Datul Prajanegari ing Ndorowati. Nalika semanten repeh-repeh pindha sata metarangan jejegitan sang tapa Gandura karo kagat kang samya mulak mangrombeng para kawula kanca. Enek daya pinggir, pinggir. Surati
Sinamati cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumutambra kanggeng awita denceng-dencengan ya jagat pangestu wayahku Bathara jagat nun mangke Koko Prabu Baladewa katengipun Kakang Yayi Kresna apa dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nampi rawuhipun Bapa Penemban Durna mboten mangling ingkang minggah wonten ing Daturaya Praja Negari ing Darawati Koko Prabu ya jagat pangestu Kresna kula wonten timbalan nadyan dikaya ngapa Bapa Penemban Durna kuwi dadi guru para Pandhawa inggih gandeng Bapa Penemban Durna iki dadi guruning para Pandhawa mesti Yayi Prabu Ndarawati uga dadi murite Bapa Penemban Durna merga Yayi Prabu Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngesuwi marang tindak saklakune para Pandhawa mula kang saka kuwi ala dikaya ngapa nadyanta wong tuwa sithik akeh mening ilmu ana ngersani si Adi Marata Dyagi Kresna dangunen sartane bagekna pijinen rawuhe Bapa Penemban Durna ing Sukalima Kresna kang adiku inggih Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi gaya ora kurang kepenak Padmanaba nuwun mangke Bapa Penemban sewu lepat aturipun ingkang putra ing Darawati kula tadah wadana estunipun kaget setaning manahipun ingkang putra ing Dwaraka sareng kula nampi rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima rawuh wonten Praja Negari Darawati sakmangke kula aturi paring dawuh nanging saderengipun paring dawuh langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya raharja mugia kunjuka wonten ngarsa paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Bapa Penemban kenthas waru gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana alas dadi wana nuwun sewu anak Prabu Ndarawati menawi kula mboten matur ingkang kados mekaten mriku wiyaga kalian sinden-sinden do dadi damen inggih pramila menawi kula mboten matur ingkang langkung sora menika kula mboten badhe wonten ingkang saged narabuka lan midhanget dhumateng aturipun ingkang Bapak ing Sukalima inggih Yai Naknen inggih ngaturaken pambagya raharja mugia kunjuk Bapa Penemban samangke suwanipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten Praja Negari Ndarawati mangke karajan wilujeng ing sambi kula sowan kula tebih saking rubeda cinaketna mring karahayon tuwin yuwana Basuki sowanipun ingkang Bapak ing Sukalima nggih pambagya raharja sampun ingkang Bapa tampi kunjuk damel pombong ing manah mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun kang Bapa mugia kunjuka wonten ngarsa paduka anak Anggir Ndarawati Bapa Penemban Durna sampun kula tampi mboten langkung kaprayogakna rawuhipun wonten Praja Negari Ndarawati kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa anak Anggir Ndarawati Bapa Penemban arawipun Bapa Penemban Durna mugia kinantenan karaharjan Bapa Penemban Kumbayana
Menika Pak Prabu Baladewa. Iya. Sinten? Pak Prabu Baladewa. Lho. Teka mawi tembung Pak menika dos pundi? Nuwun sewu. Nalendra menika kedah nggadahi bawa leksana, kedah dipun celuk utawi dipun undang mawi sebutan Pak. Menawi mboten mawi Pak menika kirang sopan. Ngaten Bu Mban. Nggih. Ah nggih. Nanging menika pasewakan. Nggih, sing kandha nek menika pasar nggih sinten? Lho. Nggih. Arah harja rawipun Bu Mban. Pangestunipun anak anggir Pak Prabu Baladewa. Sowan kula mangke Basuki Yuwana Widatene Sambikala tebih saking Rubita. Cinakena ing Karahayan. Karahayan menika no? Karahayon lan Karaharjan. Kula gabung dados tunggal Karahayan ngaten. Iya. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak Mban Kumbayana. Oh, sewu lepat aturipun ke Bapak samangke. Badhe dipun pidhangetaken lan dipun tampi dening anak Prabu Ndarawati. Inggih, anak Prabu Pak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nyuwun diagung pangaksami nggih. Jernyatanipun kula menika ngurmasi kula minangka jejeripun tiyang sepuh. Tartentu kathah tutur cewek ngatur kula sakmangke badhe konjuk wonten kersanipun anak Angger Ndarawati kula nyuwun pangapunten. Mboten dadosaken swijining perkawis. Ah nggih. Estunipun sawanipun ingkang Bapa menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Anamung sawan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana, inggih anak Prabu ing Ngastina. Inggih anak Prabu Jaka Pitana ingkang sakmangke utusan kaliyan ingkang Bapa ing Jaka Lima supados kula kedah sowan wonten Praja Negari Ndarawati. Inggih. Sowan kula tebih-tebih saking Kabupaten Wanasari saking Negari Ngastina menika namung badhe nyendikani dawuhipun anak Prabu Duryudana. Kapure sowan kula kedah ngebon-bon enjang jejawasonten. Ngebon-bon enjang jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika lerek ing Rembag badhe pinuju wonten ing ingkang Bapa badhe ngemis wonten kersanipun anak Angger Ndarawati inggih Pak Prabu Sri Bathara Kresna. Samangke kula badhe nyuwun sabiyantu senjata pitulungipun Angger Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Oh, mesaken kawonten Praja Negari ing Ngastina. Mesaken kawonten kawulanipun wonten Praja Negari ing Gajahhoya. Ugi mesaken dumateng anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana inggih kadang paduka ing Ngastina. Sakmangke sampun kadya kaya wong bingung kenganglengan awit sampun boten mangertosi kedah kados pundi malih anggenipun badhe lumampah gesang wonten ing Madyapada. Awit dipun sababaken negari Ngastina ingkang sampun wonten tigang candra menika Ketaman Pagebluk nggih, Ketaman Pagebluk. Pramila sakmangke gandeng anak Prabu Jaka Pitana sampun dawuhipun Bapak Wrembandurna kula suwun sakmangke supados nyuwun senjata pitulung dhateng arsanipun Koko Prabu Ndarawati. Pramila kula kedah wonten kersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang boten wonten sanes wigatos kejawi kula namung badhe nyuwun ngambil wujudipun senjata cakra badhe kula boyong wonten Praja Negari Ngastina kinarya tumbal wadaling Praja Negari Ngastina ing Ketaman Pagebluk nggih. Pramila malih-malih menapa menawi dipun maringaken ingkang Bapa ngaturaken panuwun tanpa pindhan wontene mboten dipun maringaken kula nyuwun katerangan lan sababipun ingkang gumanto anak Angger Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu ngara. Bapa Wremban kula wonten dawuh mboten kateges kula menika badhe awel masraken wujuding senjata cakra wonten ngarsanipun Bapa Wrembandurna ing Sokalima. Inggih. Nanging mugi dados ing kawuningan anggen kula mboten badhe masraken senjata cakra wonten ngarsanipun Yayi Prabu Jaka Pitana menika awit dipun sababaken senjata cakra sakmangke mboten mapan wonten ing pagedungan pusaka negari Ndarawati Bapa Wremban. Lho, lajeng senjata cakra mapan wonten ing pundi? Wonten ing pegadaian menapa pripun? Nuwun sewu lho menika pusaka kadewatan menika pusaka Kanalendran, pusaka negari Ndarawati menika dados dayanipun anak Angger Ndarawati, anak Angger Sri Bathara Kresna. Menawi ngantos negari Ndarawati koncatan senjata cakra, sinten ingkang kapitunan? Nuwun sewu. Senjata cakra mboten mapan wonten ing pagedungan pusaka negari Ndarawati menika mboten kateges linggar, mboten kateges murca saking negari Ndarawati. Nanging sakmangke
krana wonten salah setunggaling perkawis ingkang kula boten keduga kiyat nampi daya saking senjata cakra pramila sakmangke senjata cakra kula pasrahaken sawetawis wekdal dhateng ngarsanipun Koko Prabu Baladéwa Mandura pramila mesti kemawon Bapa Nembandurna pirsa wonten mriki lenggah Koko Prabu ing Mandura menika kula dangu rawuhipun kula aturi prapta wonten Praja Negari Ndarawati ingkang baken badhe kula pasrahi wujudipun senjata cakra sawetawis wekdal awit kula mboten kiyat nampi dayaning senjata cakra pramila sakmangke menawi Bapa Nembandurna badhe mbetaken senjata cakra inggih nuwun sewu anggenipun sesambetan pirembagan sanes kok kaliyan ingkang putra ing Ndarawati nanging kelawan Koko Prabu Baladéwa Mandura Bapa Nemban lole Kentaswaru Gembol Astaka Swala Somarante hawela gamanaga kulaga prit gantil buntuting selikur nuwun sewu anak Angger Prabu Baladéwa Mandura Bapa Nembandura kados pundi sajanggenipun maring dawuh dhateng kadang kula Punyayi Prabu Sri Bathara Kresna tulung ingset lenggah paduka abraja kalaring ingkang putra ing Ndarawati ingkang putra ing Mandura Bapa Nemban wonten perkawis menapa nuwun sewu mrika kala wau lereke ngrembak ingkang Bapa ing Sukalima badhe nyuwun ngambil wujuding senjata cakra dhateng ngersanipun kadang paduka ing Ndarawati inggih menika pun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, lajeng nanging nuwun sewu miturut pangandikanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna senjata cakra mboten dipun asta dening Angger Prabu Ndarawati nanging krana daya pangaribawa ingkang sakmangke nedeng owah saking senjata cakra menika tumuli senjata cakra kapasrahaken dhumateng paduka anak Prabu ing Mandura inggih anak Prabu Baladéwa nuwun sewu gandeng lerek yang rembak kula mriku mbetaken senjata cakra nggih nuwun sewu kepareng gandeng jenengipun kaliyan senjata cakra nanging nuwun sewu midhanget pangandikanipun Bapa Nembandura ing Sukalima badhe nyuwun ngampil senjata cakra dhateng ngersanipun ingkang putra ing Mandura nuwun sewu senjata cakra menika sanes kagunganipun ingkang putra nanging senjata cakra menika kagunganipun Yayi Prabu Kresna lho nek ngaten paduka anak Prabu Baladéwa mboten nyepeng wujudipun senjata cakra lahir lan batos babar pisan kula mboten mbeta kula mboten nyepeng wujuding senjata cakra lho lajeng ngendikanipun anak Prabu wau piye Yayi waduh modar walah kobong dos pundi kok sajak kaya wong bingung. Nuwun sewu. Sakmangke pancen estu. Senjata cakra kula beta, senjata cakra mapan wonten ing kancing gelungipun Kang Putra. Nanging kala wau pangandikanipun kok Yayi Prabu Ndarawati senjata cakra mboten saged lan mboten kepareng oncat saking astanipun ingkang putra ing Mandura. Menawi mboten pikantuk idi palilah saking Senopati Ndarawati. Pramila nuwun sewu. Gandeng senjata cakra kula beta, senjata cakra kula asta nanging menawi kula mboten pikantuk idi palilah saking kadang kula garba ruci paripaksa kula mboten saged masrahaken. Purban. Mangkahangra sursumbar mawalindra bumi koncing kumaludha kuntur katok Setyaki Begawan Durnawi ngendikane anak Prabu Baladéwa kowe dadi panentu yen to sak mengko aku dikeparengake apa ora nyuwun ngambil wujuding senjata cakra. Apa pancen bener? Yen to aku matur senjata cakra ora tak parengake. Oncat saka astane Koko Prabu Baladéwa. Terus kowe arep apa? Setyaki wonten dawuh. Bapa Weremban Durnawi drajating Brahmana, aja ngawuh gawar ngawur basa tata krama unggah-ungguh. Nurwangi.
Pandhita menika nak wonten saka 5. Samrika Begawan Durna sowan teng negara Ndrawati, derajatipun sami kalian Setyaki. Lho. Banjur piye Setyaki apa kowe ngeparangake? Apa kowe maringi dipalilah ngersane anak Prabu Baladewa? Yen to sak mengko aku kudu go iso mboyong wujuding senjata cakra. Begawan Durna. Apa? Yen to aku mbok keparangake maju, nggonku matur aku arep adu arep Dewa. Babakan nggonku bakal nyuwun ngampil wujuding senjata cakra. yen to aku maringi dipalilah. Nanging dipalilah dudu kok pangestu sartane atur saka lisane Setyaki. Apa munggu Begawan Durna kowe trima? Trima wae. Oh, waton kabeh kuwi mau dadi serana. Senjata cakra iso tak boyong ning Praja Negara Ngastina. Yen ngono tampanono kepelane Setyaki. Wah, edan. Jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat. Walah iki wong sak pasewakan kok padha nyambung kabeh karepane iki piye? Nuwun sewu Kaka Prabu menapa ugi tanggap dumateng menapa ingkang sak mangke kula aturaken. Tanggap Kresna, tanggap. Aku dong. Aku paham ning ana wong siaran kaya apa kae. Wah, edan. Ning meh wae kobong pun Kakang. Liripun mau nalikanipun Kakang nampa aturi Begawan Durna yen to senjata cakra tak gawa. Lho aku ki ora rumangsa nggawa wujude senjata cakra. Lah kok aku kok diarani nggawa wujude senjata cakra. Ning bareng Yayi Prabu ngatungke tangan kejepit mau pun Kakang tumuli tanggap ing sasmita. Inggih Kaka Prabu. Setyaki kene karo Begawan Durna ya kaya lisengit. Bayi. Udawa mau nanti. Lha Kakang Udawa nembe wara-wara. Bakulan lampu. Patih kok ya gaweane kok serabutan. Wah, edan apa-apa diayahi. Kaka Prabu. Piye? Sareng kula gelar kula gulung lereke ngrembakipun bapa rembantu nanggenipun badhe nyul ngampil senjata cakra mriku namung badhe damel srana ringking para Pandhawa. Lho la iya pun Kakang mangerteni. Inggih. Sebab mesti wae bapa Rembandurna pirsa sartane mangerteni yen to rasane meneh para Pandhawa bakal miwiti sartane bakal nganakake tetanen agung ning Praja Negara Ngamarta. Mula Kurawa padha golek kareti sampe kok golek karingyane para Pandhawa. Mula kang saka kuwi sing ati-ati. Sing ati-ati. Aja ngasih iki mengko para sata Kurawa gawe kisruh kahanan Praja Negara Ndrawati. Inggih. Yen mangkono Setyaki lho wonten dawuh. Ndak lilani sak mengko ngepyakno barisaning para wadyabala saka Praja Negara Ndrawati supaya tata gelaring baris ingkang wigati ora kejaba amung rondani kanan Praja Negara Ndrawati. Wis taken dawuh.
Pringanten samangke badhe wonten lampah ingkang ageng. Mestine mangkono. Yen mangkene kaya wis purna gati ning Mananggilan. Kakang Udawa. Selawe. Kakang Patih Udawa. Selawe entuk 3. Sak iso dijolke. Kakang Patih Udawa. Wonten dawuh. Marata diagi bupano kang padha sibu ingsun kundur kedaton. Ayi, sendika ngestaken dawuh minjang menapa bidalipun. Ora ketang-teni sambung bolcol lintang tumili budal dina sak mengko. Nyun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Patih Udawa. Purna gati ning Mananggilan. Arsa Sanata kundur ngedaton jeluk saking dampar kecana kinabit gamparan gading. Kadharaken sangjaning Pramban Jadi manggung tanggung Jaka Maloro ingkang samya ngambil upacara Kurabun. Kastara tindanya Sang Sri Naranata Sang Prabu Sri Bathara tansah ngunjuk muji syukur wonten ngarsaning Gusti kang karya luka.